Kang Sulono marak mendengar sulung sira iku sapa yo iku kaki mulai mantu wale-wale ngomong nek padha kondangan kula pun dandang padha semua kula wingi saking kayangan Salendra Bawono napa padha menika ingkang musik sayang datang lho panjenengan kono yo ulang bakari sira kadya apa sira sumusa marang panjenengan nuwun inggih wale-wale ngopo yang dipurun sowan kula niki ubenipun kula menika katenggen kewan mulari kaliyan pandikan sepuh kula Nandara Marjuna sareng sampun saged pinanggih kanthi paring dawuh kaliyan kula purun ngaten inggih kula menika majanipun menika saged ngatoaken boyo iku unduripun modhoe Batari yo sareng maturi paring kawasan dhateng kowe Batari monggo paros monggo kula dherekaken kundur dhateng tanah Jawi beto Pak kula paduka tengah saking negari tumbi dhateng bukti kawula kula badhe tuku ingkang dhateng paduka lho kok melu karo aku mengko kek digoleki wong tuamu Dewi Nilawati boten kula sampun waduh tresna dhateng paduka Wang Batari Wang Batari lho saiki mengkene yo ngepopo semaya sakumanuk yen arep boyong kuntung ing tanah Jawa kowe yo kudu nuruti njalukku ngoten dados kesanipun paduka Wang Batari saiki dilemoraken jodak jodoh atau untuk tak dapat iman Nilawati kira apa jauh berkumpul sasi dikuan ke depan tubuh tidak depan Nilawati kok gimana jauh sangat Batari nanti mengingin warna luar jodoh karo angkat kopong semua sobat kula sendiri wae mecet sama tubuh matang Wang Batari itu padha ora den kasno wayang kula Raden iya yen panjen gawe Wang Batari sing wong aku kancah nutopo kang dadi gawe Wang Batari batok kan aku make ngidi apa yen nyako dicakno kula jebul entuk taun karo bagus batok kan saiki kula badhe desi to paduka Raden boten kata juru luput jurungan juru panyecek latu iya wong ayu tetep dadi karo aku bisa dadi kakek ninen-ninen kasing nuruti bu kasing mangerto iki saking menawa tanpa pindah ati coba jejeg bagus yes jaga kesana sing baik karo aku Bambang Bobo Kusumo kakangmu padha terus besan kemoparus ngono saung tong hati di bawah Pandora wong dadi mungsu
aku